Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita gempur hari ini karena Mbak Lina libur, jadi apapun bisa jadi konten, sampai 100 konten. 100 konten lek damis tok. Rafa nek rata openi. Ngejar iki ngejar. Iya, kawa. Pak, tak kandhani, Pak. Sik yo, sik permisi ngene, Pak. Iko kan untuk kiriman 500 gurine tak perno dhisik. Bar engko konten gone Eko, kontennya ndelok barungan. Pokoknya hari ini full konten. Wis seneng kok anak bojo mergawe giat kok ini. Nah. Jadi bojo seneng yo. Masuk ndelok barungan kok temu ya mbek kowe le, Pak. Nunggu kono tok buntung. Alah, sikil nangger. Sentungnya akeh. Ya lagi main lora-loro ae. Ditukokno apa jenenge kolang-kaling ya mau mangan. Munine kakean lho. Apa mangane iki ya bareng leh, Pak. Mbok godhok, mbok kek kulkas ora mbok pangan. Apa mangane konoan iki apa ya bareng? Mangan siji loro nek bendina mbok pangani kan nek muni jare kakean. Kakean ngeto bleng. Yo ra. Wong mangane apa kira-kira ki? Ya wis lah kok wong kowe tombo kok senengane obat. Senengane tombo mah padahal panganan enak wis digodhok kanggo apa kok iso muni blenger? Apa sekirane mangane tombo ki pisan tok? Wis jenenge pinter omong. Ora pinter omong pancene wong digawe ora dipangan kok. Dhek 500, guys. Wah. Oh ya. Oh, penyik-penyik nem. Karena melakukan monger, delok barungan ya wis ibuh. Orang delok ya ora apa-apa, nggih. Ora gelem ndek ne. Wis aku tak delok dhewe, nggih, aku budal dhewe. Aku pancene duwe anak cilik ya kudu nyenengno anakku. Ora gelem ora apa-apa, pancene ya wis pekoh diapakno. Wis bojo pekoh iki wis angel tuturane. Tuturane angel kolot, aku wis enek kabeh. Kamu kok boleh sapa? Kok beri telepon Mas Arifin? Kok disek wis? Aku ya terus marah kawan-kawan. Yo wis. Yo kowe. Yo. Apa tuku apa? Yo wis tengok wis. Aku ya sadar nek kowe iki wis koyo ngono. Rempo. Wis sadar ngarani. Untuk rezeki dari permisal 500.000. Kau ini rezeki yang tenang, luar angkasa tenang. Ini yo, itu kan dulang lek sini kau. Berarti ini tak mau ni, kau tak berazi yo. Berarti kita kirim mana? Lambi. Minta umpan dan tunggu kok pak kok wes saya permisi kita antarkan di tempat Eko. Wes engko aku bari engko apa nggih kontennya barungan pokoknya terus saya tak sempur. Oh kene delok anakku apa delok anakku apa piye kok sakno anakku. Yo ora kok alasan-alasan barungan ono anak. Ini kok anakku sendiri. Wong sejar aku sapa? Tawa. Tawa wis. Tambah ya Pak tetunggu. Anu Ya nenek kok. Seket. Jolis ya sampai. Pas Pak duwe entek kita tak golekno video ngantek mencret kok Pak, ora usah bingung Pak. Wong urip iki engko padha hidup itu benar dengan kesusahan. Sekian iki. Rangkat. Oke, sudah sampai di tempat tele tol. Mbok gopo? Kok dek anakku culung jajan? Pelan apa lek Sri? Sop. Soto. Soto. Apa sih? Kelan aku. Oh my god, ini men. Aku berkelan. Assalamualaikum. Weh, mentel lagi. Mentel. Lelek rumbu. Suaranya cuma kelengo, Ger. Cuma kelengo, Ger. Dan ini anak-anak selesai ada yang ini.
Jalan kok suwe men kok perang tahun. Allah, Bu Akbar. Mampir-mampir. Maaf, dulur berarti dulur akeh yo. Mampir iki mak travel di. Oh, terus? Kan terus ngetrowongke. Yo. Lah. Jadi mampir-mampir. Halo, kalau kucingnya juga. Iya. Alah. Biasa. Halo. Gerbakmu. Pusing nek sini. Iki lho. Iki kelan bayem nek iso. Iki nek kok lebokno lho iki wis tak ubar. Apa ki Pak to? Nek tamu pe tak. Yo. Yo ngono wis siap-siap Pak Penak. Kah didulang lek sinten? Endang panen sik. Ambek bayem sak. Sayur bayem ora pedes. Kah didulang lek Sri? Ambek apa? Ikan pedak. Iya. Ayo, am jalan. Kak nindok kok, tak kurang nindok. Anak, kurang nindok. Jaluk penjaluan kan? Ah, sekarang lek Sri. Awas ini lepok ngerepono lek Sri. Tidak popo aku masuk. Jaluk emang aku nure yuk. Kak ibesan. Terus kerjaan dek nih ya. Lagi panani dibel terus. Jaluk bayi. Iya ngeru pancene dodol tinggal suwe-suwe yo bingung yo kok. Ora maju aku ki yo kok. Sitok gak ngatasi. Ndang. Aku nek iki santu rene yo libur lagi lho Bu. Hah? Iya piye kok gak saru ditinggal. Kelengah. Blender kok. Kamar mandi ki nek iso kakno gak popo. Aja dipateni. Nggih mekane. Iya. Tolak sawan balik dalan. Iya, wis to. Gak popo, bayar sepiro. Iki cukup iki wis ngene iki. Kok gak serius langsung garcep, guys. Tulang lek sile. Jangan nambah apa lek sile. Bayem, apa ni? Opor. Ora aku wis kok. Mak sile. Bismillah le. Bismillah dhisik. Dhisik to le. Amin. Ya Allah. Sak era-era kalah ede. Kalah. Gemblengane bener. Iya, Pak. Heeh. Kan berkeramas. Gede ae yo, Pak. Sekolah harus apal doa. Makan. Enak. Tulangan Mbah Si, aku pengen nok ditulang Mbah Si sak mono gedene kok. Kandhane jere ndi Mbah Si kok malah ora tau roh rasane ndulang putune jajal. Kak bangeten iki lho saking petelile mergawe. Ben tak jaraki nggih iki lho, sak mono gedene ora pernah kuwi. Ngerepot no? Gak repot. Iseng dapur.
Kowe nak awan aja pampers ya eda, kowe. Gak cepet gak kadang. Gombal-gombal lelek-lelek lo se anu sarange bojomu. Tapi ki ndek kae yo yo kaya. Heeh. Kok ora nek pampers yo. Heeh, merengungu. Aduh, sering shock. Angger di sarane. Kok gak sah ditaleni telakopno ngono yo kok. Sabar lagi sing lelek-lelek diwehno dipopok. Ada ni kok. Seikit ya pempes. Pempes. Ya, nak bengi tau. Ayam. Iya, aku tak kawan. Ya. Nek sriki bendina untuk anu le. Lha iku entuk rezeki le kok. Konggone Mbak Wi 9 piro ngono lho. 9 piro? Dek Wi 96. Dek Wi 96 ya, mau cari TikTok-e. Lah iki mau entuk rezeki lek Sri. Wah, luar biasa iki. Ya Allah, rezekine anak wedok ngeri ya Allah, ngger iki. Ayo, salam dulu. Aku pinter nara batu. Aku kutu ganteng aja aku. Kutu ganteng aja. Ya Allah. Piye ta? Ganggu ya gitu. Posek guys, aku apa nganu putuku kok disik kok. Oke guys, kita sampai. Sini nak. Oke anu tadun nangis guys cumuan dok pan mimi pak tuh aku lek bar mimi mana lubang nggak harus menungging ke aku wes lubang jadi aku aja jengking lain lo. Nek bar mimi aku harus menak lo bah guling dong itu lo bah bak gelegak. Cilik ngiranu yang tak ngorono, kemudian ngeri sepeda nih yuk tak gede, nungki tak selawati, kan? Nanti apa? Ini ya. Unboxing lagi. Dek. Siapa? Panggilane? Zanum apa Elsa? Elsa apa Zanum? Ya, sekarep lah. Elsa. Panggilan Dek Elsa. Iki dapat rezeki, Dok, dari Mbak Wi. Dek Dwi 96. Lah,
Dek Dwi. Dek Dwi 96 channel-e kok. Ya Allah, kok rezeki kok aku bagi lho kok cuma wis selawatan to pindho kok. Lampu bagi. Yo dhek bakso sak mangkok meneh yo. Iya, ngono model mantor. Anunan ku Dek Senyum dapat lagi Dek Elsa. Ya, iki. Terima kasih. Wes. Piye dongane didongakno. TikTok YouTube. Ento pira le? Ndok 500. Lho, iku tumrale kedhuwekku 50. Apot iku meneng ae iki kok. Oh iya, njaluk dhuwit tak gapek 50 tak engko tuku apean kok. Ndelok barongan jare malah ning ndi barongan. Ono kok kono tok butung. Untung. Ame. Ciro lupa mok. Terima kasih, Dek. Dek Dwi 96. Yeah. Moga-moga lancar terus rezekine, sehat selalu. Ya Allah. Follow-re ning TikTok. Tak dongakno ndang akeh. Dipolo ngono lho le. Ben dadi seleb TikTok yo Dek. Oh ngono. Iya. Lah aku ki TikTok kok akeh kok ora dadi seleb lah. Lah kowe are ora gelem lep kok Dek. Kowe sedina lep ora kerenggo jajane rapat. 300. Berarti ki lep ki ngemis ngono to? Ya ora ngemis, ana sing kekeki kok nyapo, ngemis kan kecuali kowe njaluk. Ngono. Heeh. Iya ya, aku kek iya. Penting aja nganu. Review tletok nek gak oleh. Susah. Bu utek-utek kae. Lho kuwi anu nang TikTok kok nge-review ngono to? Allah. Maksudnya sampean mangan karo ngomong, "Ayo, guys, wong dia iki, kok kan anak sing ngekeki kembang apa ngono." Ibu aku ki ngono-ngono ki gak iso cale. Kowe ora gawe TikTok. Aku iki, Dik. Nek duwe, Pak. Kowe. Aku duwe. Duwe. Iya, entuk, tapi aku gak leh. Oh. Ini bujumu kok gawe. Alah, ndak nek gelem kae tak kei TikTokku ben leh terus. Ora gelem kok. Budak kok mau. Ora iso, dak iki mama ora jiwane kok. Ora kok. Iya, jualan mau pening anak yang penting itu ya wis dok, matur nuwun ya dok ya, moga-moga rezekinya lancar Dek Dwi 96 wis langsung setornya rona penah penah, gerbokmu gila untuk sangu dari Mbak Dwi 96 makasih ya Dek Dwi. Ya, rezekine muga-muga mengalir terus ya, Dok ya. Amin. Wah, sokondi, muga-muga ya. Makasih, Dok, sing apa jenenge kayak rezeki-rezeki sing dulure mae mbok kayak rezeki koyok ngene iki ya, muga-muga timbal balike. Muga-muga awakmu rezekine akeh. Dek sapa wae, nggih, kita review sitok-sitok. Yo ora bareng-bareng ya, akeh masih ada di belakang rezeki yang luar biasa ya. Engko dadi engko nek bareng-bareng kok ora kenaan ndekne ora tak review ra ini. Ya nek di review ngene kan ya ngerti ya keadaane Mas Eko kuwi piye, mbek keluargane piye. Sehat po piye, pokoke ya ngono kuwi ngger ya pancene sing keluarga kini ki sing paling maksude ki ya welcome lah ya ambek keluarga ku ki disoting gelem. Eneng keluargane sing ora disoting gelem kan awake dhewe ape ngono kan ya tetep mangger. Lah dadi rezeki-rezeki ya sing diketokne ya mok mandor tok le. Kadang ngono ki tanggane disoting ya mo. Kadang ngono ki mo wonge gremeng syuting anu padahal ya kalian ya engke rezeki nggih rasane iki engke rezeki lho. Tapi sing disoting kadang ngono kuwi emo. Ora ngemes nggih rasane itu. Ora tipiku ki ora bahan untuk apa nganoni uang itu gak bahan kanggo nih jaluk kanggo permisah ki ora yo dari kalian semua aku loh kayak rezeki kok kayak menunggu sopo tangan di pinggir aku enggak iki lah kayak Mbak Puspa piring menunggu ya Allah luar biasa kayak iyo dari yura Mbak Puspa tok dan lain-lainnya ya Allah masya Allah aku buka rezeki tambah akeh. Salatu wassalamu
Ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah biyamil badri ya Allah. Moga-moga dek sana menjadi anak yang soleh ya dok ya, pinter, pinter golek rezeki. Iki wis pinter, ora nangis, ora kemeretek. Pokoke pinter dan pinter ya dek ya. Wis dadi anak sing saleh ya dek. Yo wis meneng iki aku ape berangkat delok toprak ya kok. Toprak meh. Barengan aku dari Jape kok kongkon mulih neh lah ya Allah ya Rabbi ya Karim. Aku kok metu kok gak oleh. Aku nangis aku. Jadi aku sih kowe sih gatelan. Astagfirullahaladzim. Orang gatelan tak anu tak kulo jua-juane sente ngono. Allahu akbar aku ngono. Masyaallah kok aku iki daran sik gatelan lho kok. Ya ampun yo ora tau mbok tubuhne cahot tubuhne. Lah piye le kok aku iki yo ndek anak cilik pengen ku ki yo nyenengno anak. Aku ndek kaya anakku ki sapa ae nggih. Aku apa Rafa dek Dek Lina apa nek tontonan niku tak delokno nggih ben ora. Wong ejak kok. Dijok-ejak yo Pak delok barungan. Iki sampean nek enek Pak anu Pak apa? Pak Abah iki sampean didelokno koyo suwuk ben dadi anak sing enek permisa sing muni ngono. Sampean jak baikda. Iya lah sampean nek sing gedhe no aku mani lho. Ora sampean aku rak yo ban iki tulung nyuwun jenengan idoni napa napa barokah ngono kok barokah alah idoni napa ngoten juju ngoten beda terus dadi ustazah napa hafiz Quran napa manusia yang berguna bagi nusa dan bangsa dan agama wis pokoke dungane merkenek tak kok tak ndungakno Rafa berungu yo tak kok nyuwuk Lina yo tak kok nyuwuk tak kok suwuk kabeh engko pokoke engko lek damis yo berdi suwuk ben gak bosok lambene ge sih yo yo kok yo tak kok aku yo wedi kok banyu mah yo angel ninggal aku marah yo ora sekolah ngger nggo wis kadung bayek ngene iki wis didikane keras cah iki yo doyan kipas yo dadak mantap. Tapi nek kipas dah nek iso cah cilik iki yo nek tak kandhani turokno ning dhuwur mbok kipasi gak popo ning nek mbok turokno ngisor mbok kipasi bahaya. Aku ki ora masuk angin dah kipas amin ini menimbulkan paru-paru efeknya ora langsung iku akan menjadi paru-paru anak gede gak percaya ono sing wis tak kandhani wonge kena flek paru-paru ngantek 6 bulan pengobatan. Ojo sering-sering kipas angin bocah mbok kekno nang ngisor alung ning dhuwur wis ngene iki bagus tak popo alung ning dhuwur dan nek nganggo popok-popok piring nek ape turu gak popo nek awan yo entes-entesno ben siwuke ben gak iritasi padune mau ngumbah sampe ngono nggih gak bakal iki cilik yo ben akhire yo aku tak ada didik kangen ngono dadine mengung ora mengung mlaku e kae kan terus yo sering gedong dah ben ijek cilik ben yo nek baratis gedong heeh ben ora Aku tak gedong. Kono bah aku bah. Oke, guys. Ampun. Ampun. Ampun mimik ne. Kaya Eko. Persis Eko ngger. Delok. Halo Bayu. Delok. Ayu ne. Nek arepin bar kok kene di moto iki di. Foto ya ora apa-apa
Ya terus kowe mulai terus brik mek kowe kalau dhek nyolong panganan. Aku kuwokan untuk kowe. Brik. Aku ketok ben dadi artis to lho, Mbak. Aku kuwi koyo koyo Mas Arifin duitku berwaki lho, Mbak. Aku pengganku enteng duitku waki, Mbak. Aku tok ben yo gak popo, Mbak. Aku pengen koyok liya licis lho babu. Lho guyu. Guyu lah, guyu garu. Nah, ya. Aku blebek kan Mbah, Mbak Towe, Mbah. Kok nyinyel Mbah tangkep Mbah. Nang guyu gar iki wis tahan mental dari perute apa? Mbak Ida sering di video, sering di kameramen iku wis termasuk kontak kontak opener, kontak fisik guys. Alhamdulillah, muka-muka gak kaget ya dok ya, gak sawanan. Jadi, setengah tinongan harus muka-muka panjang umur seker waras ya. Dono sengkalan cerok rezeki ini di dono play ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.